Kenal dong. Yo anu. Apa? Kene. Sing iki. Iki wis ono ya. Pilihan ini. Jadi sing munggah ning kono ono. Iki tak mudah. Iki ora ono. Oh, iki ono. Asma sinten, Mbak? Aku nek kok putu lah, Om. Ora, iki kok ndelok ngopi. Aku anu, Mbak, njaluk tulung. Nah, terus. Tenangno pikirku. Perkara napa? Bojoku digondol mlayu wong gak. Astagfirullah. Didelikno nang kene, kos-kosane Hadi. Hadi sinten? Ya petinggi ku mau. Kan dhek duwe kos-kosan, duwe perumahan. Jogan. Sik ben moga. Moga. Nang kono, Mbah. Nang Griya Lestari ya. Lestari berarti yo. Sampeyan nggih ndi? Kitu le, Lamram le. Lah opo kulo pulang sekali malah. Neng njogan sampeyan lah. Gabus. Melu gabus. Njogan kulo tutup gabus. Gabus e. Berarti lah kutong ngulon pol. Ya kan gabus iku njogan tukun njogan ngulon kok. Iku enggak melok enggak bojo. Ora melok singgahan. Bukan gang sawah iku blok. Enggak bojo kan. Merga apa, Mbah? Wah, dodolan iku lho gede-gede. Apa, Mbah? Telo. Nggih. Rai telo. Anu, keng sabine piye, Mbah? Nggih. Njeng sae. Anggo kang mlaku. Njeng. Jeng. Kawe 2011, Mbah. Bojoku digondol wong, terus dienggo yak-yakan didelekno nang kono. Lah aku tani kok sampean niku ndak ora iso ngejar sing model ngene iku. Aku ya wong nang sawah, cukupe ngopi-ngopi. Nunggule tukule. Anu, bosoke suket teki karo tukule apa? Ya ora dalem aku. Dalem? Dalem aku. Kulo niku karang gayam. Konang. Karang konang. Konang iki. Sampeyan duwe sare to? Dalem. Awakmu duwe sare it. Mboten. Konang, Mbak.